bisa gawe iki sasana ya nek arep menggali di mana panjenengan para pamarsa. Tentunya juga kita ucapkan terima kasih dumateng panjenengan para bapak-bapak tim keamanan, panjenengan bapak Babinsa, panjenengan bapak Kapolsek ingkang ampun rawuh. Doa restu panjenengan Rasul pangajaping para Madabala, Trungga Sekti Budaya kali sami kula. Tidak lupa juga tentunya ucapan terima kasih kepada panjenengan Bapak Kepala Desa Solo Perangkat Timur. Terima kasih. Awas. Ini tasir gua ambil nomor paes dan saya kirang titik menembak ingin kaos sumbangan KB dari kamar saya. Dimana penyiarpun ibu-ibu cak dari pun budak melki kompore murup ngeling-ngeling pantun ini dipateni sing kompore riwayat masuwo buka cerita wong yen ati kandro ono panggonan kang besta aku kowe bisa ngandeng rasa pahitan ati suci tono rasa wis tunggal sawiji wis pokan kobak prasati piye Mas Kemeng ayo Mas Kemeng isih padha dilakoni Potima yen trenaku ora bakal utang yo oh masuwung tanpa lawan trenaku ora bisa ilang waroko leren sih iya leren yo tenang ngombe-ngombe aku yo aku mesti nek dungkulku duduk iki lho let's go ben geget latiku aku pasrahke jiwa lan rapaku manusia bodoh omak suwok kaki kenahan tanduk pasti tarik yuk Trungga Sekti Budaya Mulia Semanten KDS Mitra Audio Production riwayat masuwo bukan cerita wong yen lagi gandrung
ono panggonan kang desa aku kowe iso kanggo rasa pawitan ati suci ono rasa wis ombak rajati irang isih padha dilakoni maju tanpa dimah yen trenaku ora bakal udah maju tanpa dimah yen trenaku ora bakal ilang iki lho umure 23 lah aku lho 53 yo mangap-mangap to 17 aku tune lho wis kok 17 napa Bu ABG waduh ABG lho kan anake lho melok loro bisa dilanjut ya bayang geger hatiku oh pasrahke jiwa lan ragaku ono siti pondo nyawa oh mansuwa hati kenangan oh mansuwa tanpa timah entrenaku ora bakal ilang oh mansuwa tanpa lawan entrenaku ora bakal ilang bayang geger hatiku aku pasrahke jiwa lan ragaku manut sriti pondo nyawa oh masuwa kang dadi awakku rek ayo ini ngomong ngatur dam ya wonten kandha bener goling ronggo sekti budaya ayo ini kemarin ingkang jemang merusak perpanakan kepercayaan bisa gawe ing isa solo suasana ini para wadya kulo angin pun ha naku kari
tinggal malih. Udenge rong mari dikitok ya. Ya. Cek. Nggih, sebenarnya